layanan siang mengantarkan kursi roda. Set, kaki Rapasa. Ngomong sing cacat-cacat permanen bagian. Andra set. Loro karo bareng dah. Terus, bareng terus. Gas. Kursi roda. Ayo aku sampean. Ini ya, nyuruh nggak? Aku ya. Yuk. Kursi roda kini Rapasa. Bel ya, Mas. Rapasa. Set. Boleh. Ha. Dia nak ngono tak lemu dek tak ketak cilik ya, Bu. Lemu Mas. Oh, ada ini apa kancane sing kegede-gede ya? Kancane kan kata sih. Delokno gak gelem. Delokno gak gelem. Ora oleh dirasani, guys. Iki Rapasa isih kagetan. Iki kudune dijak medal berinteraksi dengan adik-adik. Delok pitik, delok entok barang rasa karo makani wedhus, ya sa? Oke, Om. Yo. Guys nganu niku ban nganu Bu. Suatu ketika ban iku tipis apa bocor iso diganti ban angin. Oh, ngoten. Sa sesuk jalan-jalan endi sa? Sa. Sa.